warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka Allahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Atub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa taqabbal minna innaka antas sami'ul 'alim. Wa 'allimna min ladunka ilman nafi'ah ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wanshur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ar-Rahman Ar-Rahim alaikum dini ya sempurna dina Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Al-Mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafana bihi wa tulumihi wa amattana bi asrarihi wa a'adalina bi barakatihi. Amin ya Rabbal Alamin. Dan para bapak jenengi sahabat sahabat kumpulan yang wedok niku nggih ngoten. Aja kemunduran. Aja kemunduran kepeku. Aja dipameri bojone kentole dibuka ora. Merem. Masuk sahabat kano belas. Sampai sing wedok graya-graya. Piye kok gak mempan blas iki? Wis Mas aku ten maring ne bapak Mas. Apa yang peku? Saya semua nunggu kebablasan. Kebablasan masuk tanggung yang ditumpai. Warung-warung tumpai. Tumpai kebablasan. Saya ingin tidak si stabil ya apa. Ya kumpul-kumpul lo tapi bujuk-bujuk. Ya kumpul bojomu ya dikira-kira mosok wae datang matahari bareng mbok gawe. Padha ya datang matahari. Dadi mang datang bulan cilikan. Tapi telah ya goyang-gonen ngono. Ane kan di tukane kanya Nabi. Ngono. Nang bojomu ya bojomu aja liwat mburi. Pat buri ne panggah sing diarah ngarep gak apa-apa. Nek dikenekne burine gak pareng. Ku jenenge kebablasan ngono iku. Kebablasan. Mosok cangkem-cangkem dikongkon ngemut. Duh, kok ngomong jorok yai, ya Allah. Iki pikiran. Berarti sahabat kumpul ku yono, iku sahabat, sahabat kumpul, iku sing stabil. Aja kebablasan. Ya aja kekendeng, kekendeng ku beku. Apa-apanya gak iso ubah, belas. Kadung kenemenan ngawur. Ini sing stabil, sing manfaati, sing diperintah kali sahara. Ini semantara ki wadok, wadok ini dimetu saking nafsu, wadok ku muring-muring. Bodok itu sama ilangi belas loro bapak elek. Elek. Bodok niku nggih. Kabeh bodok niku kemunduran. Kemunduran. Iku akhire nggih elek. Karena bodope belas iki lho, bodok ilang. Cekwa contoh ning niku wau, bojone sirisan mbek lanang liya, sampean dana bodope belas. Ya kaya babi.
babi ku bojone pacar mbek liyane teng didelodok. Menurut saya ngono bojone pacar mbek lanang liya disawang tok, ora diwedhup blas. Terus bapak sampean duwe bondo, nggih? Perusahaan di bondo ning ngene toko diobong wong sampean guru. Iku jenis wadah pilang belas elek nih. Tapi wadah kebablasan ya elek bablasan. So, kurungu titik bujuni ngwamuk juni taplopi taplopi dani ayah. Itu jenis kebablasan. Masa bisa ngomong-ngomong apa mendeli nyebuk gendong loh. Masya Allah, Masya Allah, itu kebablasan. Tapi rodok ini sosing sedang. Rodok ini panjang perut, perlu. Dan perlu. Ini mulanya kan kudu enten rodok. Enten rodok sayang ini, enten tak rodok kok sayang. Itu sedang ini, wau. Zaman dua murid bau weling gak tahu melebu kongkon moso gak iso belas berkau zaman sawaban tak waduh belas juga dituturi kau po menentok ya kudu dijewer barang jewer sayang jewer tapi sayang jewer mbek mesem lho lho pak jewer iku supaya bucah iku dan keterlaluan lagi. Cara saja nopo sebab bucaka wijilik kudu diulangi salah tak ngoten sih. Mulai cilik umur 7 tahun kok tinggal salat itu diseneng. Tapi 10 tahun kok tinggal salat itu dinapak no kudu digepuk digepuk saja. Benar. Digepuk sih gak mbahayani. Gepuk itu gepuk sayang sing ora bahaya iku jenenge enten rodok. Ayo jajal ana polisi gak rodok belas ayo. Tak kudu rodok iki jenenge sing ngatur ngeten iki akal ambek hikmah. Hikmah iku ilmu sing manfaat nggih. Sing dimiliki kalian akal kanggo ngatur nafsu. Atur nafsu pun nafsu pun tidak bisa dihilangkan sama sekali. Kalau hilang sama sekali malah mboten sae. Para bapak semanten ugi melek. Melek niku nek kebacuten nggih welek. Niki ngerusak fisik, ngerusak mata. Melek gak tahu turu belas. Cawe pitung dino pitung bengi. Melaku sempoyongan kaya wong mendem. Ora bapak kebajutan. Lu melek kemunduran turu wetok. Iku yo melek wae ngaji turu, wae salat turu, wae jamaah turu. Pun wasane pengajian senden yo turu pisan. Itu jenenge melek kemunduran. Tapi melek itu sing api itu sing tengah-tengah. Pinuju ana barang sing api melek. Salat melek, wiridan melek, ten pengajian melek. Sajane ana barang sing ora api tinggalan turu ngono. Jika ben iku metu saking nafsu lho para bapak, nafsu. Nafsu. Ngerti ponco bayane nafsu iku nek mung dipikiri. Terus maka ya bil adu iki para bapak masalah nafsu wong pun nek wis merhateno nafsu. Iku saged dadi pengertian yang sangat hebat. Dititihni nafsu ini ke dititihni. Gendaknya nafsu. Itu seorang para bapak.
seorang sufi ini ku bercerita pada suatu saat kami ku saya dan teman-teman ini membeli beberapa potong daging bakaran. Daging dibakar dari tetangga. Kono tonggoku dodol daging bakar. Ku tak tuku. Bayu tak pangan ambek kanca-kanca. Maksude ati tak pangan ambek kanca-kanca. Durung sampai mangan ana wong fakir teko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah kebetulan monggo ngeriki nggih jaran bareng iki panjenengan wonge wong bagus Pak. Kau pikir tetangku demen dihormati dijak makan bersama. Orang yang bagus panjenengan sedaya kadang nang wong pikir digurak. Napa rene? Penjiring Melayu. Ya sanggak-anggake buntelna kono lho, buntelna. Lumno wong fakir cek dipangan ning dalan-dalan poning ndi. Tapi sing luwih bagus celuk enjaan mangan bareng. Kenek juragan sing ngene. Para bapak, karena ki wong sufi. Monggo iki bareng-bareng alhamdulillah, bareng-bareng. Akhirnya yang fakir diku mendet namun sak puluhan tok. Itu kok sepiro ya, sak puluhan coro daging. Kira-kira mawon ya coro model saniki sate disunduhi di sepotong ini. Itu sak puluhan. Daging bakar. Itu akhirnya dilebokno teng lesane. Dan dilebokno dilepeh. Hop, poh. Dilepeh. Barangkali terus nyengkri. Wong fakir ini pun nyengkri. Aturnya dan daun sewu gini. Ini enten sesuatu hal yang datang. Sing nyegah kulo supaya gak mangan daging ini. Ada sesuatu yang datang. Supaya kulo mboten mangan daging ini. Kalau ini kulo lepeh. Ngapunten. Bajur kami-kami, wong sufi ku cerita, kami-kami mengatakan, Pak, kami-kami ini sak konco, boten dahar, nek dengan boten kerso dahar bareng-bareng kita. Terus wong fakir jawab ini, Pak, sungguh saya ini orang fakir, saya tidak mau makan daging itu. Kalau kamu sekalian silahkan, apa yang kamu kehendak, kamu makan di monggo, boten mangan. Nah hari pun terus kisah, wong fakir ini ku kisah. Barang kisah, jari ini, wong sufi ini, akhirnya kami-kami gak mau makan. Gak mau makan. Karena ada apa orang fakir gak mau makan. Itu karena orang fakir tadi itu. Sehingga kami pun tidak mau makan. Terus ini konco-konco. Ayo saking ngundang wong sing bakar daging itu. Yuk diundang rene ditakoni. Hah? Barang sing dipanggang, sing dibakar itu asale daging. Akhirnya para bapak, sing tukang bakar itu diaturi. Diaturi dan diaturi ditakoni yang sama bakarku daging apa daging modele ya apa ora gelem jawab terus sangat didesek terus dan didesek terus akhirnya muni ngaku ngeten panjang ngeten mas estune daging sing kula bakar niku pancen maitah ubatang. Di onok binatang sing mati tanpa disembelih.
Dukung mati mergo kena penyakit, dukung mati kalau ditabrak kendaraan terus mati, akhirnya dipotong-potong dipakai. Kok saman sate, kok saman dol, mergo kalau panjang pengen oleh duit. Dipengen oleh duit, dia badang-badang kalau sate. Apa sih sing bakul pitik. Kene sing bakul pitik, bakul ayam. Wis karuan ayam sampean mati aja didol, temenan. Pokoke saiki wis usum ayam mati bisa disate. Nek ayam urip umpamane seurip regane 20.000, nek mati 10.000, tapi mang dibuatkan 10.000 kan lutung. Nah niki para bapak saiki mun usum. Usum senenge pedagang sing boten jujur, pedagang sing khianat. Kadang-kadang jual daging niku nggih ngoten, daging ku milih daging sing niki bu regane pinten per kilo sementen wong nggih kula purun pentaken sing api. Akhire ngriki noleh yo kuwi dhuwit saking tas. Iki pun dijoli koyoran. Kegiatan ini para bapak pun nyambut gawe moderan ini. Sing jangan dengan menoleh batik kata barokah gak dipikir. Ini ku sing dadi bangkrut dagangan yang ngoten. Mengkhianati orang, menipu orang. Nah para bapak ini nggih ngoten, nipu. Di barang wis mati dipotong-potong akhirnya dijual. Jual. Jadi ini banyak-banyak pengen oleh duit. Akhirnya sang sufi tahu, wau terus ngendikan, akhirnya daging tak pakak no asu. Siji dino banjur kita niku wau serumbungane wong sufi niku wau. Kodok wong fakir niku wau. Wong fakir. Mas, kebati nyun pirsa jenengan napa sebabe jenengan kok mboten kesodahan bareng-bareng kali kita kali jenengan kok ngendikan ada sesuatu baru yang menghalang-halangi saya makan niku napa wong fakir iki terus muni dan gombohi li mundu sinin masyarohat nafsi ala atlin. Wallahi sudah bertahun-tahun nafsu kuiku orang kepingin mangan. Sudah bertahun-tahun nafsu kuku orang rakus mangan. Orang rakus mangan. Nikmanku jemung tipi. Ikuwe ditelui. Teora bener halal juga geleman. Ku nafsuku wis terlatih ngono. Lah suatu saat kula niki petuk jenengan kok badin dahar bakaran daging. Tegese daging bakar. Wahir kok nafsu kula kok rakus pengin mangan. Ada biasanya mboten pati gelem mangan, mboten pati gelem. Ini kok rakus pengen mangan. Ini berarti ada sesuatu yang enggak beres. Loh, mboten pak, wong sing biasa mikir. Biasanya orang pati gelem mangan, kok rakus pengen mangan. Itu berarti nafsu itu di luar kebiasaan. Biasanya orang pati mangan, pati mangan, kok kepengen mangan. Langsung kalau copot. Sakhire kula ngerti nek nafsu kula iki pengen mangan kada sesuatu kula lepeh. Maka saya mengerti bahwasanya daging sing saman bakar itu sing sebagai saman pangan iku daging yang penyakitan, ada penyakit. Nah, para bapak penyakit batin apa? Haram. Batin apa haram karena itu batang
Tuh bapak, niki uang ku nek menggunakan pikirannya, akali digunakan mikir-mikir. Sing dipikir kebesaran Allah, mikiri polai nafsu ini, dan lain sebagainya. Ngerti, mencoba ini nafsu ngerti. Dan saat terus ini ku ngerti, ngopo reka dayane setan. Setan itu menggoda terus, setan kurang tahu turu. Setan itu mboten mati-mati, mboten sampai zaman akhir. Bengke. Iku reka dayane setan itu kuatah. Reka doyo. Tapi kapane akal itu gelem mikir-mikir, gelem angen-angen. Iku ngerti. Reka dayane setan itu ngerti. Para bapak, kuenten cicine kejadian malih dan kejadian mulai zaman Nabi Musa biyen. Gusti Allah munajat itu berdialog kalian Nabi Musa alaihissalam. Munajati Gusti Allah dialog ngendikane Gusti Allah iku nek diitung iki dadi dialog mendirupakan kalimat Pak. Nek dawuh Allah sing langsung niku bila harfin bala sautin boten ten hurufe boten ten swarane. Iki ngendikane Gusti Allah nggih. Iki pun dirupakan kalimat kaya Quran. Iku kan ditanya Allah sudah dirupakan kalimat. Iku dialogi Gusti Allah kalau Nabi Musa ku selama 3 hari. Iku sampai Gusti Allah ku menyampaikan 114.000 kalimat. Sampaikan datang Nabi Musa sampai 114.000 kalimat. Dari 114.000 kalimat niku enten kalimat di sini yang ditulis. Tulis. Dan dalam riwayat niki nomor 1 lam yataqarrab ilayyal mutaqarribun. Imislil warok amma haram tu alaihim. Nomor luru lam yatasanna ilayyal mutasanniun bimisli zuhdi di dunia. Nomor telu walam yata'abad ilayyal muta'abidun bimislil buta bin khosyah. Dari 114.000 kalimat iki sing dicatet niki hanya 3 kalimat yang disampaikan. Nomor 1 wong sing marek maring ingsun. Wong sing marek maring ingsun iku ora ana sesuatu sing kanggo marek sing madani wirai. Wirai njogo barang sing tak haramno. Tegese pundi? Dadi suatu perbuatan kanggo nyedhek maring dosaku sing paling tinggi. Sing paling tinggi niku wirai. Wirai niku nyegah barang-barang sing dilarang Gusti Allah. Iku sing paling cedek, paling cedek sing digunakno marep maring Gusti Allah. Banjur ora ana perbuatan-perbuatan kanggo nyedek maring ingsun kejaba perbuatan zuhud di dunia. Zuhud di dunia itu artine gak terpengaruh. Banjur somer telu wong sing ibadah maring ingsun sing paling tak senengi
iku nek gelem nangis-nangis krono wedi ingsun. Padah sing paling paret kanggo nyedhek Gusti Allah pirati. Perbuatan-perbuatan sing paling disenengi Gusti Allah zuhud. Anjur ibadah-ibadah sing paling senengi Gusti Allah ini pun nangis kono wedi Gusti Allah. Dene diringkes kono wong telu, siji wong sing zuhud. Wong sing zuhud. Pemeluru wong sing wirahi. Lajeng nomor telu wong sing seneng nangis. Nangis kono wedi maring Gusti Allah. Aku Nabi Musa niku matur ya Rabbi kangge tigang gulungan menika pengen sediani napa? Ingkang pengen sediaken kangge zuhud wong sing tukang zuhud. Ingkang pengen siapaken kangge wariun wong sing ahli wirahi. Ingkang pengen siapaken kangene wong sing gawene nangis banten ajri dengan pengen siapin nopo Gusti lan pembalasan pengen nopo kanggo tiang gulungan niku wau asin kusala dawuh ya Musa amma zuhatu faqad abaqtu lahum jannati ya fituna fiha haitsu syafu. Musa wong-wong sing padha zuhud sing atine gak terpengaruh ambek donya zuhud niki mboten mesti wong melarat para bapak. Wong sugih sing luman niku nggih wong zuhud. Mboten terpengaruh kali bondo. Wong sugih bandane digunakno kangge kepentingan umum. Digunakno kangge kepentingan Islam. Niku nggih wong zuhud. Nek mboten zuhud iman-iman. Wong sing zuhud iku tak sediani besok tak perbolehkan menikmati surga. Ben nginep-nginep di swarga sak karepe. Apa enten, Pak? Wong nginep ning swarga terus karepe diluk terus metu ngoten. Kemudiannya dan sekadungnya enak lah apa metu. Dan sakarepe. Yang pengen metu, ya babah metu. Yang pengen ninjuru terus, ya monggo, ninjuru terus. Tapi ya enggak ada ceritanya. Wis penak pengen metu, ini enggak ada ceritanya. Itu wong sing suwe disediakan iku sama. Ini wong-wong sing wirai-wirai tak lebok no surga bilairi hisab. Wong sing wirai-wirai saya masukkan surga bihoiri hisab tanpa tak lanjirat. Wong-wong sing padha nangis, nangis mergo wedi maring ingsun, iku tak paringi besok rafiqul a'la. Rafiq iku kanca sing luweh dhuwur. Kanca sing dhuwur, sing ora ana sing madani iku. Kono bapak kanca sing dhuwur ku sapa? Nggih. Rufaqah fil jannah iku kene iku gulungane wahum annabiyyun fasiddiqun wasyuhada wassolih. Kene iku minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassolihin. Iku rufaqah ning swarga sing dhuwur. Iku besok tak paringi kanca iku besok ning swarga. Rafiqul a'la para nabi para siddiqi para suhada para salihin para bapak niki dawuh Gusti Allah ya niki sebabe wong ku padha milih sing dipilih niku akhirat boten milih dunia. Para bapak sebagian dari sufi cerita sak temene setan niku nawak-nawakno dunya. Iki para bapak, iki mun campur siji-siji maka yudil adu niku setan.
Pesijine teruse niku hururi dunya, pambujuke dunya. Pambujuke dunya. Dunya niki bujuk. Wala tahurrannakumul hayatud dunya. Jangan sekali-kali kamu sekalian tertipu dengan dunia. Aku setanku bendino ku tawa-tawa. Tawa-tawa ngedol dunia. Ditawa-tawa noning manusia. Setanku muningene sapa sing bentuku sesuatu yang membahayakan, yang tidak ada manfaatnya. Sesuatu yang menyusahkan, tidak menggembirakan. Janilah towo-towo ku janilah mesti kandak nol. Siapa yang mau membeli sesuatu yang membahayakan, yang tidak ada manfaatnya. Sesuatu yang menyusahkan, yang tidak menggembirakan. Towo-towo benduino niku. Lagu orang sing padha demen-demen dunya, eh, sing gandrung-gandrung dunya muni saya, kami mau membeli, padha wis dikandakno barang iki barang sing membahayakan, ora ono manfaate, barang iki nyusahno, ora bungahno. Tuh gandrung demen dunya ya ngono, saya ya ngono. Setan niku muni ngeten iki regane ku dudu dirham, regane dudu dinar, yo. Kowe nek tuku dunya sing tak tawakno awakmu iku ora oleh mbok tuku nganggo dinar, ora oleh mbok tuku nganggo dirham. Kanggo uang saya ndak mau. Terus takon, lah dengan apa? Yo tukunen ambek bagianmu sing rupa jannah. Terus bapak, kula sampeyan niku duwe bagian loro, teruslah besok sing dinggone sing ndi. Panjenenganku disediani neraka, disediani swarga. Neraka kangge per orang jenengan, surga kangge per orang jenengan. Jadi kula jenengan niku nggih enten bagian neraka, enten bagian teng surga. Iku terus besok sing sampean nggone sing pundi? Wis disiapi kabeh. Monggo. Lah jarene setan iki tukunen ambek bagianmu ning swarga. Bagianmu ning swarga iku kanggo duwiti. Kanggo duwiti dunya sing kate tak dol ning awakmu. Intine apa intine? Nek pancen demenmu dunya, tak kuwi besok ra oleh surga. Bal tu'thirunal hayatad dunya bal akhiratu khairu wa abqa. Kami itu kok milih dunya, padahal akhirat akan lebih baik dan lebih kekal. Lalu singkat pun demen ambek dunya, kenapa kok demen dunya? Akalnya tidak untuk berpikir, akalnya tidak untuk angen. Singgo hati ini petang, sing disenengi barang sing ketok, nek omah magrong, mobilnya mengkilat, duwite kaca kan tertarik pak. Panganan enak, kendaraan yang mengkilat, bujune raine yo kilat. Bahasa kan demen. Nah, iku yo muni, wong-wong ahli dunyaku, ya enggak apa-apa, boleh. Ngono, boleh. Lakuk muni rodina bidalik, ya saya mau. Setan muni ngene. Dunya tak dolambe awakmu dijoli surga. Aku cek bakti. Mergo apa? Mergo aku nisa ya disiapi swarga,
ya disiapi dunia. Tapi swarga tak tinggal, tak tuku ambek dunia. Swarga tak tinggal, sih tak pilih dunia. Tak pilih dunia. Tapi awakmu gelem ya ngono, swarga tinggalen. Tak isoli dunia. Akhirnya lah kok, wong sing seneng dunia, kumune rodina, ya saya mau, saya senang. Akhirnya muni na'am, fayabi uhum iyaha. Bareng wis lunglungan perjanjian transaksi, setan niku muni ngeten. Inilah namanya transaksi perdagangan yang sangat buruk. Sangat buruk. Kalau bapak swarga kok dijono dunia. Monggo niku dipikir sing jerun lho. Pancen harta dan kedudukan itu adalah dunia, wanita cantik adalah dunia, itu memang menggoda. Harta iku megal-megul menari-nari, sangat menarik hati. Kedudukan juga begitu menawan hati di depan orang-orang. Itu kan menarik hati. Masya Allah, kalau hartanya banyak, kedudukan tinggi, gajinya banyak, perempuannya wapat ayo kabeh. Papa nek marut kabeh, Pak, niku ya Allah bejo, papa tukaran terus yo. Kiamat. Kiamat wis ndisi sak dunia, kiamat sing kubro. Ngono bapak, dicari setan. Ini namanya perdagangan yang sangat buruk. Artinya berat. Ini kalih ini ke dunia, pembujuk setan. Itu kapan ini kalau sampai kabeh menggunakan akalnya untuk berpikir, Ini akhirnya jadi padang, artinya padang, mana yang hak tahu, mana yang batil pun tahu. Para ibu dan para bapak, mulanya, didawakan kalih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a'da aduwika nafsukan lati baina jambaik a'da aduwika nafsukan lati baina jambaik musuhmu yang paling jahat adalah nafsumu sendiri diantara kedua lambungmu, lambung kanan lambung kiri itu adalah dada. Nafsumu yang meliputi seluruh dada itu namanya nafsu ammah. Fama ubarri'u nafsi innan nafsa la ammaratum bisu. Nomor loro masalah setan Allah dawuh inna syaitana lakum adu fattakhidhuhu aduwa inna syaitana lakum aduun setan itu bagimu adalah musuh fattakhidhuhu aduwa maka anggaplah setan itu sebagai musuh. Jangan kamu anggap sebagai kekasih. Inna syaitana lakum adu fattakhiduhu aduwa. Surat Fatir ayat 6. Bajur masalah dunia Allah berpesan bala tahurrannakumul hayatud dunya. Surat Luqman ayat 33. Pun para bapak artinya pikiran itu adalah pelita hati, atau lampu hati. Apabila dia padam, maka hati tidak punya penerangan. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fah Nabi barakatihim Badina lahusna Bi hurmatihim Ba'amid
nafi tarifatihim wa mu'afati inal fitani rabbi fahta'na bibarakati wa dinal husna bi hurmatihim wa amit nafi tarifatihim wa mu'afati inal fitani rabbi fahta'na bibarakatihi dinal husna bihormatihi amitna fi tarifatihi wa mu'afati inal fitani rabbi fahta'na bibarakatihi adinal husna bihormatihim bahamid nafi tarikatihim famuhafatim inal fitadi rabbi fahta'na bibarakatihim adinal husna bihormatihim amit nafi tarifati afatim inalfita. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam tanihi fardut ilayya inda hajati ilayhi falatun sinihi ya Rabbal Alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam tanihi fardut wilayya inda hajati ilayhi falatun sinihi ya Rabbal Alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam tanihi fardut wilayya nu'ajati ilaihi falatun sinihi ya Rabbal Alamin. Al-Fatiha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.